Jenenge wong sregep Mas Sregep Ayu. Ku
kulo tangane akeh niki. Heeh, tresep masak 100%. Nyambut gawe. Heeh, terus nek wong wedok sing kulo tangane karo wulu sikile akeh, aja mbok tangi Mas. Nyambut gawe kuwi janji. Kowe iki nek ngrungokne kaya ora iso. Tenang. Wulu sing ngrungokne akeh. Heeh, kuwi janji. Janji. Rene go. Rene. Kowe ngrungokne akeh, Bang. Ben yo aku yo gak banci to. Heh. Ade mek, sampe kok iso larah. Mama, cuy.
Jangan jangan ya, Mbak.
Maksudnya toh, kram mamah dia ini kaya matanya ini dong gire. Aku pengen mamah sehat sih. Hah? Pengen mamah sehat banget dong. Iya. Kasian yang ini dulu di adik dulu. Adik dulu. Nanti terus baru mamah. Ya, oke sih. Gue sendiri loh.